micil sangking stinggil ngawe sagung ngeprawan dowo swara kang katon numiyange gumuruh aku teko mrene kok Gustimu mampir lung. Aku seneng anggar toko karo bilung podo akur lungo bareng wong loro. Ana ngomah ya wong loro. Nggih. Do nyanding apa kuwi? Nok. Kok durung do dipangan? Mangke. Ngentasine pun sang saya dalu. Rumangsaku kok kaya dinele guyub temen. Lah kula niki ati ngapripun-pripun nek ora bareng kalih kakang kula niki tiba gelo. Mangan ya kudu bareng. Ngombe ya kudu bareng. Lunga ya kudu bareng. Nek turu dhewe-dhewe. Kaya ngono kaya do omongane. Monggo nek ora kalap. Bilung ini pancen adat ing puncak ngoten niku. Lah sing jenenge keguyuban kuwi ya ngene iki. Ha iya. Sing jenenge rukun gawe santosa ngono kae. Ngatasi rukun kok gawe santosa, Pak, bener. Ha iya. Ini ya uga ana sing rukun kok malah rusak. Ketoke guyub jebulane pancen minggu wangun-wangun. Angger mlaku wong loro. Lelungan ya wong loro. Kuwi nggambarake yen togok kuwi setya karo adine, sing jenenge Bilung ya setya karo kakange. Nggih. Panjen nggih kula kali Bilung pun sumpah. Wis sumpah Bilung. Mpun, mpun tahu sumpah. Bejo siji bejo wong loro, cilaka siji cilaka wong loro. Mati kula mati togok, nek mati togok kula sing golek togok liyan. Kuwi elake nang kono kuwi aku njaluk golek togok liyane lah ya. Ora ketemu nalar. Wong kok ora nrimo. Wonten menapa kok panjenengan tindak mriki? Tak kandhani kok nggih. Aku nampa gaib ing Jawata. Bisa tentrem uripku menawa aku kedunungan Wahyu Widayat. Wis tau ngerti Wahyu Widayat. Ampun. Widayat niku sedulure telu nanging sing jenenge Wahyu Widayat niku Wahyu ingkang pungkasan. Kalebet Wahyu ingkang panutup. Nggih nek sing jenenge Wahyu Widayat niku mitra dongeng nek pun nyekel Wahyu Widayat niku pun pun mboten golek Wahyu liyane. Pun terakhir. Oh. Ambek perkara mengkono Wahyu nglebek. Ini bebane sing ledi dicledeki. Wis ora karo ana Wahyu kok klebekan ra ya. Lho, nek nek tegese iki awake dhewe ora golek ngono, ning nemu. Ha iya. Tunggale piro? 3. Telu. Nggih. Maningrat, Cakraningrat, Widayat. Oh. Kuwi wayu apa wae? Maningrat niku wayu ning kraton, bojone jenenge Maningkem. Oh. Cakraningrat. Sisiane jenenge Betari Cakrawati. Anak Widayat. Widayat niku bojone jenenge Kasan. Ora gong iki. Ning waton muni aku bakal gawe wayu sing kasebut mau mitruska gawing dewa. Janji aku bisa nyekel wayu siji iki
aku bakal dadi wong sing kepenak dadi ratu kang kajen kairingan. Nggih, nggih. Ning nggih karang gayu wayune kudu gelem ngrekoso. Sabar, sabar. Wayune iku ora gampang kok. Ora mewaton mrono ya ditubuk niku. Ya kudu diseng sing diseng wayune kuwi. Calon iki bakal wayu apik apa wayu ora ngono saged dipun presani. Mengkono. Nggih, anak kira-kira wayune niku apik ya kudu diliti dhisik. Mbeka sithik coba kepiye ati-ati ning wayu kuwi. Apa lho apa becik amane paling becik tenan terus kurungi. Nggih. Ini wayune elek. Plathok. Ana wayu kena diplathok itu. Ane ya ana sing jeneng wayu. Nek tegane ngoten ya rada mocok wayu. Iki jebul sing dimong niku ora ajek. Lha apa mboten seneng niku? Entas momong. Mas Paimen jur momong Paija. Engko entas momong Dik Paija jur momong Dik Sasminta. Entah ngomong gue yur ngomong Sukirman. Oh. Ini wayu saya kalau kata niku kula orang maka jalan niku wayu mantri niku. Wayu mantri nek jane kata niku kaya togut mana senes kok. Kok ya Robi lho. Niko anake kaya. Wong tangga kuwi. Kok ya guyub ket mau kok kelicah kuwi. Yo anggap sing siji kae bilunge. Oleh seragam gundule kuwi. Ora karu-karuan. Kamu ini kau togo kula ya tanggap togo kembar. Rasa-rasa sakit mangkelak ya. Muka-muka saya bilungnya borok. Ayo di cepatan ini. Aku mau ngonggok. Ayo gulai wayu dari monggok kau jerakan. Hati-hati lulung direk. Hati-hati.